Nyapa bempol wis tutup, wis ora enek. Lah ya maksud iki ning kono iki buka warung. Oh, warung. Dodol apa? Kopi susu. Sing coklat apa sing ora cetha. Anu nyanyi cacah. Kae ana tak golekne sinden sing alus ngungkuli glepung. Nggih. Kampung ndi menika? Mbak Krisnia. Kalau winginane mboten nderek napa pertandingan, Mbak Kris? Anu menika cara anune medun mesin. Oh, alah mesin. Sak menika mesine kalian Pak Eli sampun dipun kolter. Iki tak sepoti apa disepoti sapa, Bos? Disepoti anu no, njajal liti no sing nyepoti. Kula sepati? Heeh. Mbok iya. Sepot. Munggah disepot. Oh, alah iringan gitu. Kris monggo minggah wonten mriki. Satune jol. Sareng kalih kula kendang nyanyi. Ya. Suwantene sae, priyantune sae. Sayange sithik awake gedhe. Ngono kuwi, Pak. Ngono kuwi lho senengane. Gedhe-gedhe ning kancane kuwi lho. Awakmu mau ngomong. Pak Minto senengane bayak ora tuwa. Alah ora tuwa. Tapi Pak Minto apian lho sampean Pak takon. Dam. Dalam. Percil muni ngono tenan. Nggih. Wis sabotase dalam semalam iki Nggih, kok tidak tak wehi porsi blas ben nyocot dhewe. Nggih, ngocot Nembang gamelan yoga sound system ralah. Lho masa ora nek kancane belas, Pak. Lah salahe Kalau gelek mak digirian apa sapa unggahno. Nyapa? Aku ora padhe gigen. Apa awakmu karo Kang Kolik? Dah. Kolek urung dibojo karo aku terus piye to iki ngene lho Pak, kuwi aja ngono lho Pak, iki yo diganti lho Pak. Aja caramu ngono sak penakmu dhewe Kowe kowe. nyilih. Tuku wis tuku. Kene duwite sik. Sapa sing melu aku tak sawer kene. Melu kene. Ayo melu disawar. Kok hei. Op. Mau jadi apa lo? Ya. Ae dhewe Wis ndang saweren. wong ae dhewe wong ngelos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Cah, lampune pateni. Nah, Pateni kabeh. Nyapa kok mateni iki, Pak? Pateni. Ayo ndang sekakele, Mas. Iki piye to iki jane? Kene pateni pisan. Ya aja ngono lah.